Selamat datang di konten karena nganggur. Karena nganggur kita melihat konten-konten orang. Biasanya kan kita stalking-stalking gitu kan. Nah sekarang kita melihatnya. Daripada kita melihat sendirian, mari kita melihat berbarengan. Tapi konten ini sebenarnya kita fokus ke kolom komentarnya. Itulah ya. Langsung video pertama. Ibu-ibu Jawa ndak ada yang bilang jangan ya dek ya, nanti sikilmu keblowok duduk sing nganteng ya. Lah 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 tenan lah tenan lah tenan terus no terus no. Mulai diomongi wong tuwek ra digiatekno blas lho janan. Kupingmu nandi? Hah? Wong kok dipenge malah kok dikongkon. Janan kok ora ngrerekno wong tuwek belas lho. Yo tak gayet jelekne kono mung kasihan kowe janan. Huh, arek kok menyenangkan melihat ibu-ibu marah, ibu-ibu Jawa ngamuk iku emosi nih metu kabeh, menyenangkan. Seneng aku ndelok ibu-ibu kayak gini karena cocote iku menyenangkan. Nah, kita lihat kolom komentare piye iki, kolom komentare sing tertinggi. Dipenging kok malah koyok dikongkon-kongkon. Dipenging iku di apa ya? Dipenging apa ya bahasa Jawanya? Dirangkul atau diopeni apa ya? Coba bahasa Indonesia ini dipenging apa aku dia bingung ya. Tapi aku maksudnya gatekno X, giatekno cendang. Karena wong Jawa iku ngono, lek gedhe nemen adalah gawede. Sangat menghayati galake emak-emak Jawa. Ampun tobo, ampun. Ampun maksudnya, ampun, sampun, sudah. Pendidikan Kopassus sejak dini. Persis mbokku, sehat terus mbokku. Kayak ibuke, kayak ibuke. Jadi kelakuannya podo. Lek misal ngamuk-ngamuk kayak ngono, tapi emak-emak Jawa rata-rata ngono sih. Lambene enak. Seperti melihat diri sendiri, berarti kamu wis ibu-ibu wis ngrasakno emosine podo. Nek ibune Kediri Nganjuk, Madiun, Kertosono, Jombang mesti ono tambane biuh biuh biuh. Nek Bondowoso, Jember, Rambi Puji, Banyuwangi, Klakah, Lumajang tambane terus no, rada bali sisan, rasa bali sisan ngono paling. Gak usah balik sisan, lek ning Jawa iku terus no lho ya, terus no, gak usah balik sisan. Kayaknya emang marahnya template ya, ya karena semua orang-orang si ibu-ibu Jawa iku ngono kayak apa lek nang Indo kan gak iso Indo. Menurutmu ibumu ngono pisan apa enggak? Tulis nang komentar. Pak, permisi, ini ada sedikit untuk sarapan. Sedikit, nah. Terlalu sedikit bu, tapi aku udah bisa menebak sedikit. Tapi mek segodok iku kebaca. Tak kira iku pindange titik, terus kerupuknya titik, iku tapi segodok sih kebaca sampean bu. Kalau begini disuruh bersyukur apa disuruh ngamuk? Lah aku sih emosi, segodok masalahnya. Teko awal teko yo yo oh, ternyata segodok kan apa meneh segodok dihitungi, waduh. Besok ibu ini cocok jadi panitia makan gratis. Makan gratis semuanya ya gizine nang ndi gizine. Itu pasti sisa nasi yang ada di Magicom sebelum masak yang baru. Gak salah sih bu, tapi gak bener juga ini ya. Bener. Gak dikasih ke ayam aja itu. Ya bisa kayak pakan ayam kan. Aku ulangi videonya biar nasinya bertambah banyak. Lumayan jadi res-resan di gigi. Menurutmu lek ono wong kok ini emosi gak? Karena kau pakein rok gak? Emosi dia nangis. Sejauh ini yang paling jauh. Ada nemen iki sumpah. Itu ada roknya bang, mungkin yang punya lupa pakein. Sing paling adalah wong sekitar deh misal. Belinya sekalian rok bang, kasihan kena angin-angin isi, gak disebul. Terlalu kebuka ini mas, iya sih. Hidup memang selalu penuh dengan warna-warni. Bila ku cinta Tuhan untuk coba. Semua pasti ada jalan keluar. Cobalah ber. Iki sak majane lho iki bajingan. Konsepnya emang kayak gini ya berarti ya. Pria boleh makan apapun kecuali seblak. Nah ini bikin konten bisa nih berarti. Wong lanang tuku seblak termasuk betah isin. Ada nggak sini jual seblak? Ntar kita bikin deh, beli seblak tapi pakai kacamata, pakai ditutup semuanya gitu. Kenapa seblak identik dengan makanan cewek? Sebenarnya siapa sih yang bikin stereotip begitu? Nah, aku nggak ngerti ya. Kalau aku beli dulu beli-beli aja, cuma nggak cocok aja. Tapi cewek-cewek emang suka seblak. Aku nggak ngerti kenapa ya. Apa karena pedes ya atau karena apa ya? Tapi menurutku tidak cocok. Seblak masuk di mulutku tidak cocok. Tim wong lanang seneng seblak. Wih, ternyata akeh. Ternyata ada ya. Ini ada nggak teman-teman yang suka seblak? Pinro aku, wong-wonge. Lanang kok mangan kum-kuman kerupuk mentah. Iya, aneh banget menurutku makan kerupuk mentah dikum terus dimasak. Iku aneh. Panggah enak pecel, setuju. Emang kenapa sih cowok makan seblak kan enak? Enak bagimu. Mungkin teman-teman di belakangku tidak ada enak-enaknya. Tim ra tau mangan seblak. Di sini ada yang tidak makan seblak. Saya makan sekali terus tidak mengulangi lagi. Sampai sekarang nggak paham enaknya seblak di mana. Sama, setuju. Menurutmu pengen ngumpul nih wong-wong sih nggak seneng seblak? Nah, kalau komentar ono nggak? Kalian lebih suka memek coklat atau memek pink? Memek pink. Memek pink ya. Memek pink bos. Mung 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 coklat. Memek pink please anjing ngeunah sih anu coklat mah mung bau tarason. Tapi enak makanan ada. Makanan aja ada namanya itu. Ya ampun, aku baru tahu nih. Yang pink atau coklat. Tapi kenapa warnanya tuh ada dua itu? Emang nggak ada warna lain ya? Ini komennya ada Dinar Candy. Dia cuman ngakak-ngakak nangis. Tim pilih yang pink. Videoku kemana-mana. Dosa jariah nggak sih? Oh ini berarti punya Sam Priyatna ini. Berarti videonya. Nanti ntar kreditnya tulis Sam Priyatna nanti. Jelas pink dong. Lebih muda banget kelihatannya. Iya pink kan lebih, warnanya kan lebih menggoda daripada coklat. Menurutku sih pink. Dari makanannya ya. Makanannya. Apa yang paling sedih? Dia duit HP itu sendiri, apa-apa sendiri ya. Kalau aku nggak ada kan, aku yatim piatu, siapa yang nganterin? Temen paling nggak ya ada yang ngerokin, Dedi yang ngerokin. Gue pikir gue doang. Enggak, kamu nggak sendirian mbak, tenang aja. Di luar sana tuh banyak kok ngerasa sendiri, berusaha sendiri. Obat terbaik adalah tidur, itu ada. Keluhannya apa? Udah harus jawab sendiri. Biasa nyokap yang jawab padahal kita yang sakit. Iya biasanya kan kalau berobat kan ibu kita yang selalu jawab. Oh ini pak. Ibu kita tuh lebih tahu daripada kita, tahu kondisi kita, karena nggak tahu ya, ibu mantap banget lah untuk merawat ibu. Reservasi sendiri, datang sendiri, ngambil obat sendiri. Semoga anak koncomu sing peduli, atau paling nggak cari pacar lah buat. Tapi kalau pacarmu nggak pengertian ya bajingan. Berobat sendiri ternyata suruh opnam, ngurus administrasi sendiri, kamar sendiri, terus izin pulang sebentar, ambil baju, terus masuk rumah sakit sendiri, rebahan sendiri. Alhamdulillah hebat banget sekaligus masak nih. Gak ono, masuk gak ono konco kos sing iso ditulungi gawe njupuk klambi ngono kan. Biasanya kan konco ono, karena kami dulu di kos Derit, lah ono sing berobat ya di gok-gokno ngono. Tapi nunggu sih belum tentu nunggu. Dirawat di RS sendiri, ortu di Bandung, teman-teman di Jakarta semua. Sedangkan ku di Depok, kondisi lagi panas tinggi. Bener-bener drop karena kecapean kerja. Sampai pas di RS harus dipakein kursi roda karena segak kuat itu buat berdiri. Tiap malam ke toilet sendiri sambil megang infusan. Tengah malam gak sadar, darah udah naik ke selang infus karena aku ketiduran. Pas lagi bengong tiba-tiba orang nelpon nanya kabar. Aku bilang aku sehat mah, ini lagi WFH di kos. Mbak Anissa, kamu kuat Mbak Anissa. Tapi ya aku masuk gak dikonco Mbak Anissa, gak dikonco sampai. Menurut saya lebih berasa adultingnya ketika beras perannya diputer. Kali ini kamu yang nganter ortu berobat karena usianya udah gak bisa konsentrasi gaya hidupnya. Dulu kamu yang dikejar-kejar buat minum obat puyer yang pahit, sekarang kamu yang bujuk orang tua biar obatnya dihabisin dan diminum tepat waktu. Tapi emang gitu. Sedih aku ini, terlalu sedih, terlalu. Wes rampung konco-konco kabeh. Berikutnya ya komen aja lah, komen atau share lek nganggur. Berarti lek kamu iso nonton sampai saiki berarti kan kamu yo nganggur berarti. Matur suwun, sehat-sehat gawe konco-konco sing nonton sampai akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.